Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblom. Halo pemirsa. Isu-isu pasar sek rame, aku arep golek sarung bandal. Sarung bandalku wis mblawus pemirsa ya. Yo maklum wis perang tahun, kuwi arep tak ganti loro. Kan sepasang spray kuwi bantale, sarung bantale kan kurang satu sing ditunggu ganti mendino lah. Kuwi kan nganu arep tak tukokno. Soale wis suwek medhuk ya wis wajar lah suwe pemirsa ya. Lah iki arep nganu nang pasar. Mbake wis kulaan neh, wis aktif neh. Wingi hampir ana seminggu mbake langgananku sing numpakku mobil box kuwi lagi teko, lagi nyetok. Iki mungkin ae ya wonge halal bihalal, ya mungkin ae ngene mertuane, ngene wong tuane, terusan nek ngono kuwi kan tetep nyetok klambi sik. Kulaane nek aku gak paham pemirsa. Kulaan sik, soalnya kan aku nek bodo kan stoke kan wis ora lawas sih. Stoke wis sithik. Ya arep wonge paling mulih nek wis kukut kuwi biasane iki jam 10-an pemirsa. Pasar tutup kadang mbak isek dodol. Saya kadang ana ibu-ibu sing golek apa lengkap. Hebat lho pemirsa. Wong wedok perigel nyetel mobil dhewe, tak kira kok mbek bojone ndelalae mbak dhewean. Kadang kalau dijaluki tulung ngundurno. Kan kadang kalau iki sopir klopo ki ngopi yo. Nah, ana wong mlebu kan pasare yo sempit lorongnya kan. Kuwi mbak dikon dijaluki tulung bakuliane kon ngundurno. Sip tenan. Wonder Woman. Kuwi idolaku mbake pemirsa. Hebat. Bantu suami yo perigel. Wis idaman, wis jaman. Pemirsa ya, kita lanjut lagi. Sik pemirsa iki mang wis tanggo lawah iki bakule di sini. Kita berangkat ke pasar dulu, guys. Aku tekan pasarnya. Bakule sik. Mau golek jagung sik ora ya? Tak golek sarung pemirsa, sarung bantal. Udan aku ngono. Ojo udan. Apik-apik cah Nggih. Mbake prai suwi aku. Oke pemirsa, setelah rumah golek spray karo sporote juju. Golek sarapan ambek lawang pawan, dadi lawane karek nyanyi lho pemirsa. Lagi mau tuku lawang pemirsa. Awan rasa iki. Lawang tak salah ini. Sekalian karo tuku. Aku ora bonjo marek-marek wong bonjoku sak pepek. Jagung aku lali. Biasaan mentang-mentang pasar cedak pemirsa. Ya, kita spill gimana aku tuku sporot mbek cucu. Ben duwe sporot. Wis sekabeh sporot pemirsa. Ini salin 5.000-an iki. Iki mau 25.000. Jare sepasang ngono jare mbake. Aku nang doplang, Mbak. Soalnya anake melu mbae kok Mas Alek ngono ku melu wong tuaku. Dadi mbake ning kene. Ajo. 25 pemirsa iki. Oh. Karakter Doraemon. Nah, iki sak pasang pemirsa. Pasang. Oh, tak kira lho. Mbak iki sini pinten nih sak pasang ya. Alhamdulillah ternyata golek sak pasang aku ngono. Tak jajal yang satu pemirsa ya. Tak coba ya. Tak coba nih. Jadi iki sak pasang selawe pemirsa. Tak kira lho, Mbak, tak tumbas kalih, Mbak. Iki sak pasang. Iki sini loro Mbak Kang. Pemirsa. Karakternya Doraemon. Aku seneng warna biru. Mas pun juga. Ya, iki sporote cucu tak
Salah iku sik pemirsa, kita talenane. Saiki sendiri penguripan kucing ku mesti dipangan tempene. Dekne wis tak jatah pindang. Mak jenenge kewan iki pemirsa ya, jenenge hewan iki ya. Ngono kuwi. Tak jajal pemirsa. Dicoba dulu kan gede lah apa-apa. Terus iku lho wis cara ngono. Terus suwi mbake tak enteni. Soalnya nek aja sarung bantal kan mbake tok. Nang toko-toko liyan kan mesti kudu sak spraying. Wis sapi tinggal bubuk jojo iki. Nah. Dengan pemirsa. Pemirsa. Tapi karakternya Doraemon. Terus izinnya tak nggo spray sijine. Soalnya memang bantale karo jumlah sarunge gak podo sing sak set spray gawane pemirsa. Iki pemirsa apik ya. Yes. Iki pemirsa iki tak cuci dhewe. Ya ora cuci dhewe kan nyuci sapa? Tanggone. Iki tak cuci dhisik. Jare saran pemirsa iki nek barang anyar cuci dhisik, Mbak. Kan barang baru gres. Dicuci dulu alangkah baiknya. Oke. Tak cuci dulu ya pemirsa. Iki sing lawas. Iki yo mbekan ya Allah. Sporote jojo. Ki goleki apa, Pus? Lho. Ingon-ingonan anyarku pemirsa. Lah petak dusi. Tak jatahke ya, Meng. Kene ae. Ora digoleki sing duwe pemirsa, seneng kene ya ben. Mungkin sing duwe anune apa kucingnya akeh wae. Ayo Meng, wis bar tak iku lho pemirsa keimangan pindang tak remeti sego. Oh. Adek, HP-ne tak nggo tataan HP kok. Iki pemirsa. Wes. Sudah selesai. Oh iya. Tak salah pemirsa. Oh, sarane pemirsa nek baru yo. Barang gres diumbah sik, Mbak. Bener sik jeneng ngono sarane pemirsa. Ya oke, pemirsa. Aku pengen ngecupno sego pemirsa. Wis duwe lawuh. Tuku Mbah Miati, tempe, jadi karek nyambel. Bas niki entah nyambel apa engko ngoseng apa bareng ning jero kulkas ki sayuran stok ono. Iwak karek ngengeti wis. Dikarek tak ngecupno sego dhisik aku pemirsa yo. Sik. Ki mau ora tak buka. Mergo iki mang isuk embune akeh mendung pemirsa. Mendung. Tak ngecupno sego sik pemirsa. Pemirsa. Khususi iki basine wong Jepang dicuci. Iki nek banyune nggo masak, ngecupno sego iki aku ngambil isi ulang pemirsa. Nek ngombe aku banyu mineral. Berasnya beras mapan gak sepiro seneng kakan banyu. Kok nek kakan dadi koyo bubur ayam pemirsa. Winginane. Aku ki ora roh yo, aku kan ora mudeng pemirsa. Pokoke butuhe tuku beras. Lah beras sing tak tuku beras mapan. Ketoke lho yo. Beras sing gak sepiro seneng banyu lah ibaratnya. Kayak ben sithik kan wis empuk. Aku kok ora karo pemirsa. Sarapan jujur wis ana kuwi. Terus ana sego kuning pemirsa. Ngono lho pemirsa. Sarapan ini, Emang aku cuci tangan dulu yo. Mau yo megang cimeng, tak jerak cimeng. Ini lawoe aku gampang masak. Seperti sarapan
Aku nek mau ngurus mbek jujur terus tak gawe alon-alon. Ya, pemirsa. Pemirsa, tak tutup dulu kontennya. Jujur purek lho jaluk ngomong. Terima kasih ya jenis bocah cilik itu kadang mute kan berubah-ubah. Duh, kenapa gimang? Wah, ngambung jujur kena coklat. Terima kasih nang kontenku. Wis iki mendung pemirsa. Mendung. Iki wong Dum Daud. Gedangku ngembang pemirsa. Sesuai kok gedangnya alhamdulillah diopaniano ya ini tak resiki kelarase. Sebenarnya ngopani gedangnya simpel kok. Angger rajin dicaki banyune. Terima kasih pemirsa. Kimang ya kontene beli sarung bantal dan seporote cucu ini pasar. Bakule yo Mbak, aku nggo langganan terus Mbak bakule. Nggih Mbak, aku yo. Terima kasih nonton kontenku, bakal aja lali like, sampai keluarga Mas Goplem. Tetap semangat untuk hari ini, semoga kedepannya pemirsa lancar rezekine sing nonton konten-konten keluargaku kabeh yo. Pokoknya sing nonton YouTube cepu, semoga rezekinya lancar. Yo pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.